iki guys ngarep ono 7004 andalan masyarakat dino iki jare iki kan arah ngulon ya engko Pak angkatane sekitar jam 7. Iki penumpangnya tersisa satu saka Surabaya tekan Jogja terus arah Jogja parkir ngulon iki ming rene penumpangnya kelo delokan lho ming jarene sitok penumpangnya paling penumpangnya medun jajan. Payah iki. Lah nek iki efisiensine tujuan Cilacap. Den, penumpangmu karep piro? Entah ibu lah, nak lebih duit ibu lah. Rong ibu. Saya pun 600, buat. Gila. Terus ngopi rong Jin? Ngopi ya? Ngopi. Ayo ngopi. Ngopi. Mbak, kopi mbak. Ya apa wih Jin? Pesen lah. Karo aku sisa. Duh. Oh wes, wes bayar dong. Ya kita bayar sen. Iya, karo supir eh. Piro piro. Piro. Eh? Songo, terus? Wes, kuwi tok. Aku gaweke kok pelanggaran. Kowe iki ora tanggap ing Sasmita kok. Gaweke apa ta? Ya ngombe to. Teh. Ya to. Teh. Tawar. Pak Budi ngombe ra? Pak, ngombe san ra? Aku ngombe iki susu. Ya, melirik aneh lho. Astagfirullah. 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 Kayak budek iki nganti budek. Mbak, aja ngono ta, Mbak. Oh, nesu. Ngono wae susu. Ngono wae nesu. Oh, alah. Ngapa? Ayo. Ngapa? Ngono wae nesu. Ayo. Ngono wae nesu. Kopi susu. Iya. Ini aku tak beli kopi ini toh. Ah, lah susu nih. Kami tak cekli toh. Dah. Sam susu ini ngake. Ah. Masuk, masuk. Parah. Kaisan dah ya. Toko mas. Tenan tak bayar san. Ayo ini pesen no san tak tukar no san. Enggak usah. Hah? Kopi. Iya pesen no san. Mbak san tak bayar san. Ambu apa aku jembawa? Kopi. Kopi apa? Piro? Sing asli. Piro kabeh Mbak diitung san. Iki nggone Udin, apa nggone Samsudin iki terus Toha, terus supir iki, terus aku piro? Heh? 13. Yo, susu isik. Posiken. Lho, yang susu ana kok duite 50 lho. Kopi kok kan susu. Lho. Metil kopi. Lho, kok metil iki maksudnya piye toh? Malah sarung. Lah iki kok. Ampuh kan baleni. Malah sarung. Metil. Kan metil kok. Ngomong apa? Ngomong apa? Cek grogi. Cek wedi arep ngomong wedi kleru. Terus gaduh. Masa ngomong. Ayo. Ger tanpa tanding. Mantap, guys. Lagi. Ayo kene sisan. Ngopi apa ora? Ora dimakan aku iki. Lah apa? Metil. Pak ora ngopi apa? Ora gelem ya, guys. Wih, ha. Iki sing parkir Budiman Tasik SR mau budal 7557 ganti saiki Budiman 7 Budiman piro iki mbuh pokoke tujuan Tasik mantap sebelah kono Citra Dilancar Cirebon angkatan terakhir mantap kondisi terminal terkini kaya ngene guys jos aduh kok bener lagi bener ya ditata sing apa ya duit kok ngene aku ora masuk tenan nyusu ya kaya wong buang 10.000 lho wingi aku tuku 12 kowe kok urik e wah ora masuk tenan ora masuk ora masuk pelanggaran pelanggaran ya apa yang di kowe sekolah tuh. Oh, wes, tenan nih. Yo, masuk, masuk.
di luar dugaan, driver Adi gelem manembah. Nang kamar mandi. Oh, kamar mandi apa sholat? Sholat di dono. Iki telur wedange tanpa gula, warnane coklat. Siap. Sik deleh kene sik ben ora jam piro angkatanmu? Mantap. Iki mau jare Surabaya Jogja 1.600.000. Mlebu kene parkir isi siji tok. Tinggal satu tok. Iki urung poin ya? Urung poin blas arah ngulon. Engko didelok kira-kira budal kok kene tambah apa ora? Sementara urung poin isi penumpang siji tok. Wah, iki hebat. Iki nek kru liya mungkin wis perpal, nek Samsudin ora. Tidak ada kata perpal. Widi. Panggah lanjut. Kemerdekaan Indonesia nomor 1. F ini wis mundur guys, iki parkir ijen 7004 budal kayak tasik ya, wah gak yang ini woi wah kaya asuk dua bis ngulon budal bareng ini gitu. Wedangnya aja lali wedangnya supermu neng di kok wis mundur gak sih percuma. Pasti mau mundur gak sih, syukurnya jadi nang WC. Kayaknya umat ya, astaga gitu. Tanpa penumpang itu. Oh tambah siji lumayan, jadi penumpangnya loro. Lumayan penumpangnya loro. Boys, isi dua orang, tetap wani munggah Prokerto gitu. Ayo ngene iki lho, idolaku ngene iki kok. Isi-isi piro-piro tepang gak wani budal ngulon munggah tekan Prokerto no. Budi manis ringkas budal ya. Bareng ke ya. Masuk, tinggal nunggu drivernya Mas Adi wonge jek nang toilet. Jadi karepe mandore aslinya kan ini angkatan jam 7.5 menit ya. Tapi karepe mandore jangan sampai di belakang Budiman kan lho. Jangan sampai di belakang Budiman karepe. Tapi karo kenyataane boleh iki wis mundur supirnya urung siap. Supirnya celuk. Ya. Yeah. Nang umate iki mengisi loro tok, wani munggah kok kelas dunia. World class. Ima. Mas, isi loro iki, Mas. Isi loro. Loro tok. Prokerto iki. Ye, masuk ora? Kandhane iki jam terburuk. Ini jam terburuknya SR. Iki mau penumpang saka Surabaya tekan Jogja mlebu kene turah sitok tok, terus poin sitok. Dadi loro. Kuwi lungguh ngarep. Padha ro krune ya. Ayu ra? Lanang kabeh. Iki karepe dibudalne dhisik nang ngarepe Budiman. Budiman bar iki budal. Ben iso golek-golek dalan-dalan, heeh. Tapi supirnya lagi nang toilet. Dadi percuma jundur ke gasi-gasi supire ngising. Gayeng iki. Lah iki malah budal siki aku sasar iki. Masuk. Hati-hati, Lur. Cilacap masuk seru iki. Seru, gayeng. Wah, ini bisa jalur selatan memanas. Masuk, tenan. Hai. Seru ini, meh budal bareng ini. Ya, sini. Hah? Di mana budal? Lah iya. Jane iki jamnya burine kuwi, Mas. Tapi kuwi mau karepe, iki dibudalne nang arepe kae, nang arepe Evi iki mau. Lah gandeng supire sing nang toilet dadi rasido nang isi remuk Jogja Purwokerto isi wong loro kuwi ketok aduh. Lah iya mulane. dadah. Gayeng iki bis telu iki ya. Iki ngulon kabeh bis telu e. Balapan iki.
dalam satu waktu budal bareng. Iki mundur sisan wae iki. Kowe nang Gamping turu sik 15 menit. Neng di supermu. Lah iya, niate arep nang arepe Budiman. Iya toh? Karo nang arepe Evi mau Cilacap. Wis mundur sikian, tapi dilalah supir BMW. Dadi sing budal sike Evi disusul Budiman. Ya rapopo jenenge kehidupannya ta, Mas. Kita cuma bisa berencana. Yui, masuk. Masuk jan boys tenan. Sampeyan iki jek enom tapi pandangannya luas. Oke. Duh apa kayak tantin-tantin. Sensasional ini, Mamas Samsudin. Tambah sisi tok berarti Din. Poin 1. Poin 1 mudun jadi. Poinnya sisi tok lur mesake, guys. Samsudin. Nanti cari Din. Wah, ya patang bulu. Lumayan. Sepenuh. Gokil ini jalur selatan, ngeri guys. Tiga bis via selatan budal bareng. Budiman Tasik karo Evi, kudune karo iki. Ini iki gandeng supire anu. Oh ya, dadah, hati-hati. Oke, samber budal. Jam terakhir, Mas. Terakhir. Burine iki ora enak apa? Besok. Ketok ya ana to? Setengah wolu. Baru mau dikasih. Oh. Iki guys samber. Budal jam terakhir. Bisa ngerti ku ki ana sing anu sing parkir bareng SR ketoke ana deh. Belum datang. Oh iya. Dadah Mas, Mas David mulih kae lho. Sentek jame. Bise wis rampung. Wis do budal kabeh. Iki dan. Dalan kae lho, kalingan to. Jalan Parang Tritis. Oh, Parang Tritis. Saiki. Oh, saiki. Orang bukan melu Purwokerto. Ayo, wis tak rencanakan kuwi di. Ning belum sekarang. Pas lah, oke. Okay. Oh, wis tak rencanakan ya Purwokerto iki nanti. Wayahe ono bar tahun baru. Jos. Ben terakhir rono ki barenge bobot sarinan ngono ki lho, Mas. Nek rono ya bobot sarinan utawa melu apa kae? Kok ono sobonan. Oh, 35 36. Kosong. Halo. Halo Mas, iki kita nyarter ya. Masuk. Gimana penumpangnya loro tok? Til. Ya, tetap semangat iki, tetap tekan Purwokerto e. Sampean turun mana, Mas? Sampean? Wah, iki terakhir dewe. Masuk. Dari mana tadi, Mas? Dari Blora. Loh, numpake saka ndi? Ngawi. Saking Cepung, Dusun Ngawi. Oh, Ngawi, masuk. Jos. Mantap. Omahe Purwokerto, Mas? Nek wargane nang mriku. Oh, ora iso ngapak iso ta? Ya, sithik-sithik. Oke, masuk. Iki krune ngapak kabeh lho. Orang apa kok ora kepenak masuk ya bener kudu kaya kowe batire dewek lah masuk wetenge kencot lah kencot gesek masuk makasih ya siap kirim ya oh iki rum kok lampu ini mati gitu sering bang Juni mah mati bi Deni Wong wah Budiman sih nengkono tuh Budiman nengkono kayak Evi Budiman ya Mas Budiman Evi neng kok neng ambar ketawang penumpang Gamping ya entek jam ini kira apa deh berarti ya ini jam sekolah Jogja nih ngulon nih lo maksudku wah edan i faktornya ya kuwi jane kenapa ngulone elek. Wih. Iya ta? Iya. Nek rada sore kaya jam 05 terus 1 lumayan lho. Iki jam iki ngulone berat, guys. Poin terakhir Jogja. Iya, rata-rata ngono ya. Iya. Lepas kene jarang poin. Jarang poin. Mane kontrol. Iya bener. Wah,
Oleh efisiensi engko jam terakhir ki engko setengah wolunan kita ya. Apa jam 8 kowe. Lagi mlebu yo kan. Hah? Heeh, iya ngarepe besar iki ana Evi biasane sok gandeng seru kowe. Ning Evi kan ambar ketawa ngetem. Kiri raya. Oke. Ambar ketawa kan enek agene. Gak dhewe melu mulih guys. Nonot ceritane. Ya iki oh tu budiman iki. Operan ora ya? Ora ya? So ana operan dong ngene iki, Mas. Out of nothing ibaratnya dikira bis ngopo? Mas oper rakyat tang wong limo. Lumayan. Sarang anyar yo kadang ngene. Enek. Oh. Oh, sing alam. Oh, ayo mah HP. Jos. Ciami. Penumpang sama Semarang, Semarang. Wah, kayak bisa akeh banget. Bis wisata kabeh. Surganya pariwisata. Itu di sasi Desember, wih. Lah iya, itu Mas ya. Ora umum tenan. Jogja kok bang sampah. Nah, iya, jadi Jogja Solo macet itu. Lah tolnya jadi ini kapan tol? Jogja Kota Indah sejuta lampu merah. Dah, benar. Jogja Solo aku dulu dihitung mas lampu merahnya piro. Nek ora salah meh 200. Tiap gang lampu merah. Iya. Lagi arep apa gigit papat ngono wis. Ora iso. Kudu ngerem. Something apa in your love. Mantap, dia bisa bohong. Belasan ring kini. Oh gila kayak tekan wojo kayak nopo. Jemberi urung ketok aku urung apa mungkin wis lewat aku ora ketemu. Dolan selalu masuk. Tar wisata punya. Wojo. Iki jenenge wojo, guys. Dadi sing takon, "Mas, do tuku anu ning ndi lah kae lho, warung padange kae." Kae sing do takon penontonku do takon ning ndi tuku padange kae lho. Tinggal telepon, kok moro rene disiapke. Lho, masuk. Kayane sapi ya, sapi sirah sapi. Wah, bisa kok. Iya ta, Mas ya? Iki. Iya, sapi to, guys. Sapi. Sirah sapi. Aja nemplek anu nemplek didilati kacane ya ta. Nek bis-bis banter kae lho aku lho. Masalahe nek kocong ngene didilati anu ki ambune wah lagune grinde ya. Driver gaul lagune grinde. Mantap, mantap jos tenan. Leker. Kok tak sambung meneh ya guys, tinggal nyebrang kono terus aku kok medun. Nah, iki wis meh tekan banjone Rosalia Indah. Wah, aku medun kono. Rosalia Indah. Soalnya aku kok kudu nyebrang numpak trans gitu, guys. Lah kayak aduh mengekor sapi. Api. Enak wonge. Sangar ya wonge. Medeni malah ya. Oh, ucul. Truk sapi. Ini ucul. Abang. Abang toh? Sip. Masih ya, Di? Sok ketemu neh. Oh, kayak wisata nih kok parang tritis kayak. Sun ya, oke, sehat-sehat konco-konco. Mas, monggo. Dadah. Hati-hati ya. Bisa buka. Sun ya. Yuk, hati-hati.
Nah, iki guys bar nunut iki lho, arep mulih nunut bis ae. Gak usah bayar. Omeng nurut rong bagjo. Gak usah kon bayar. Iki montore masuk. 7004. Sebelahe sapi sebelahe masuk 7004 guys. Lagi antri nang Bangjo, Jalan Parangtritis. Bar iki bise mbablas ngulon. Bise antri Bangjo guys. Kena Trans Jogja bise. 7004. Iki lho truk sapi iki mantap. Bar iki ijo iki kan kae wis ijo bar iki kene. Wow, mantap. Oke, ijo. Ju maju. Maju sugeng rahayu. Oke dah. Kanca-kanca wah jangan nengke tenan. 7004 anti perpal. Angger ora rusak ora perpal. Senajan isine ming wong loro tok. Iki maksudane gak strategi gagal. Gagal nang arepe anu ya Budiman. Mergane Mas Adinya mules. Iki ana besopo iki? Ora ketok. Oke guys, aku arep nyebrang dalan, arep mulih. Tonton terus aku numpak Trans Jogja engko nang seberang dalan. Pak, monggo. Ya. Oh, seberang dalan, anak dhe nyebrang sikik. Dadi niku nah nyebrang iki sen Trans Jogja do mulih iki. Jam-jam ya ini iki. Oh. Mantap. Hupli, hupli. Enak bis apa yang kurang ngerti? Bis pariwisata. Wow, mantap. Seberang jalan. Ijo, posisi ijo. Aduh, sayang sekali guys. Ana bis apik iki. Strobone wow macan. Sumber alam. Wih, leker. Ono meneh, ono meneh. Wow macan. Sumber alam neh iki. Loh. Ngene Pak Antoni. Oke, nyebrang guys. Dadah. Jadi aku tuh melaku rono sih. Jadi Trans Jogja ini naik Yahmene ki mengono kono. Mangga. Naik Yahmene ki sekolah terminal wis naik bis. Nah, iki wis kari mulih kuwi. Tuh melaku sih mulih iki. Naik Yahmene ki. Oke ya, gitu guys ceritane. Kok disambung meneh. Lio dino lio kesempatan. Moga-moga ketemu meneh karo aku ya. Rahayu Sagung Dumati, Rahayu Sagung Dumati.